Sri Bagindo Maraja Swamati tumenggalake lokasi ingkang Raden Kincarupa tuwin rupa pinsanggenipun paring ngawontenaken adon jago sanes saklimrahing jago nanging jago jalma manungsa jroning batos tanggap Sri Bagindo Maraja Swamati bilih ingkang rayi kalih kepareng badhe ngempil kamekten negari Wirata mangkono pangucitaning wardi ingkang kawiyos lesar ingkang sarupa kowe cilik tak kempit kaya wadi tak juju kaya manuk yogine bareng ancik dewasa nepak bun-bunan ngabangke kuping ngilani dadane wong tuwa ing mongko ora kurang-kurang nggonku uga apa to kang dadi panjalukmu yogen luput saka gendungan mrutut saka kudangan yen to menawa ora kena kinarya tepa tuladaning para kawula negara Wirata ora ora wong kang kaya kowe besok ing tembe patimu cepet tak bumi Koko Prabu wonten Pasewakan Agung kula sampun matur ngawontenaken adon-adon sanes saklimrahing jago jalma manungsa totoan Brahmanop menawi kula kawon kula pasrahaken kadipaten menapa duka Koko Prabu ingkang asring jurit tartamtu kedah lareh keprabon kula tenggo jago Wirata
Koko Prabu pundi Jagowirata Laha. Kula rantos ngantos panci bedhug tengake. Menedari wonten beteng Wirata tartamtu paduka kedah lareng Prabon. Pundi Jagowirata? Pundi Jagowirata? Kurantos Jagowirata Kang Prabu.
mahangayu sabdaning Srinarapati Sutomo Gusti sasangka kasungan surya Prabanya sumungsong kaswa araras rumeng sari samya manoksmeng sarira manira sukanto Ujwalanira sumuno Narabuka Candra Kusuma kongsi sapanduran tan bisa ngandika lali Purwa Dajina manawa siniba sagunging Purmanggala kula anak kunggir Seta badya sapraptam ngarsanipun Rama Seta sowan kula boten wonten alangan satunggal punapa keparenga ngaturaken sungkem pangabekti konjuka wonten sandaping padha paduka Kanjeng Rama Diwaji. Yayos tak tampa. Ora liwat pangestu wae tampan ana kulup Seta. Kula cadhong tangan kula kekalih
kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat sih pangestu paduka Kanjeng Rama Dewaji. Diage dikepenake nggone merak seba kulub non kestokaken dawuh. Utara Bagya Sapraptamu. Nuwun dhumateng Kanjeng Rama. Sowan kula mboten wonten alangan satunggal punapa kepareng ngaturaken sungkem pangabekti. Konjuk wonten sandhaping padha paduka Kanjeng Rama Dewaji. Wis tak tampa pangabekti yen ana luput ora dadi apa. Tumuli pangestuku diage tampanana kula. Kula sadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat duh Kanjeng Rama Dewaji. Diage dikepenake nggone merak Sebatara non kestokaken dawuh. Ora sangka Bagya Sapraptamu. Nuwun duh Kanjeng Rama. Sowan kula boten wonten alangan satunggal punapa. Kepareng ngaturaken sungkem pangabekti konjuga wonten sandhaping padha paduka Kanjeng Rama Dewaji. Wis tak tampa pangabekti yen ana luput ora dadi apa. Diage pangestuku wae tampanana. Kula cadhong tangan kula kalih kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat. Kuluk Nora barengi wanci pasewakan agung. Sianggir tak piji mangarsa pun dadekke guguping tias kulub seta. Nuwun duh Kanjeng Rama Dewaji. Salawanipun kula nampi timbalan mantring timbalan boten kados dinten menika. Nalika wonten ing Jawi pindha uninga gebyaring cleret. Namung boten sumrep dumawing gelap candranipun kambengan salombo ingkang pinanjer ing alun-alun tansah mejet kemitir hacar wamaras. Namung sasamunipun marak mangarsa asreping manah pindha siniram tirta marta duh Kanjeng Rama Dewaji. Ula dalah. Nggonmu ngaturake was kuwatir kaya pakartine wong kang nandhang dosa kliruning pandhakwa. Kalamun pun Rama bakal paring pidana kulub. Selawasipun Rama ngasta pusarane adil nyekel pangwasa tunggal. Babar pisan ora nate nandukke pidana marang kawula kang tanpa dosa. Apa meneh marang jeneng sira kulub seta ingkang bangkit kinarya tepa tuladaning para kawula dasih. Lho apa ta sababe? Sianggir ngaturke wujuding pati urip kulub seta. Nuwun duh Kanjeng Rama. Kula ngurmasi sandhap pangwas paduka duh Kanjeng Rama Dewaji. Upami kula nggadahi dosa sakit namung paduka ingkang wenang anyakitana. Kula nggadahi dosa pejah namung Kanjeng Rama Dewaji wenang amejana. Pejah sang kula pasrahaken wonten ngarsa paduka duh Kanjeng Rama. Ngilangna tulah sarik singkirna rasa was kang sarta semelang. Diage maju kang dadi lungguhmu bakal tak jateni jatining pasewakan kulub non kestokaken dawuh. Palugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng amomong ngun manah rahayu
Ayo ana tan agolong kumolong manatu para karenane para mangapus jroning pasuwaken aku ora bakal rembug babagan tata pemerintahan mung sawetara gandeng pun Rama ngrumangsani wis ngancik yuswa manungsa kang poseleh rasane urip ki ora urung besok bakal tumekaning pati ora selawasipun Rama nglungguhi Patmasana utawa nglungguhi Dampar Denta pisah raga lan suksma raga kapendhem ana bumi suksma sejati sowan marang pangkuning Gusti kang akarya jagat yen ta sana wujuding pangerten kang kaya mangkono ateges pun Rama besok kudu lereh saka keprabon ingkang lire murut kasit dan jati mula-mula anak anu nganing kita kudu bisa mikul dur mendem jero marang asmane wong tuwa ora wurung ingkang gemanti keprabon ana negara Wirata ya kuwi anak-anakku ana patang perkara ingkang kudu ndok ngerteni magepokan wujuding manungsa kang asta pusaran ngadim nyekel panguwasa tunggal ingkang ngos pisan ya ki watak wibawa angka 2 santosa angka 3 wicaksana angka 4 ya kuwi prasaja ingkang jeneng wibawa sabarang tindak ingkang kudu tansah adhedhasar jujur datat mikulake diri pribadi saharati kang genajab amung mulyaning bangsa tentreming para kawula tasih mula sing diarani pangarsa kang minangka dadi payung agunging para kawula tasih ingkang kudune bisa mulyake marang para kawula tasih aja nganti ingkang nyekel panguwasa ngrogoti marang bondo negara kula kuwi jeneng ora prayoga sebab muka ana wujuding ratu yen to tanpa ana wujuding kawula muka ana wujuding kawula yen tanpa ana wujuding ratu ingkang minangka dadi pangarsa mula jane sing diarani pangkat kang sarta wujuding derajat kuwi mung sampiran rupa kuwi mung titipan bondo kuwi bolot yen menungsa kedlarung marang wujuding kaendahan kang sarta wujuding bondo donya ora urung tembene bakal kejlomprong kecemplung ana juranging kasangsaran angka 2 sing diarani Santosa jeneng ratu tembunge Narendra mendem kula kuwi tegese ratu ingkang kudu mrihatinake marang para kawula tasih prihatin kuwi mamprih ayeming batin ing kono bakal bisa nampa wujuding karahayon utawa tembunge wahyu dadi wahyu ki mau waing karahayon gedhening prihatine pangarsa praja kang bener-bener nindakake apa to kang dadi pangreng para kawula tasih ora urung bakal lestari nggone amengku bawat ngasta pusaraning adin angka 3 sing diarani ya ki wicaksana wicaksana ku ramban cindhe mban siladan
kabeh para kawula den anggep padha. Sing luput pundhake kiwa, pundhak kiwa kudu disempal. Sing luput pundhak kiring utawa bau kiring kuwi kudu disempal. Ndek during pidana manut kandel tipising kaluputan. Ingkang angka 4 yuki prasaja sanitya sing kasmatuh. Sak paripuleng mapan sak madya witing klapa salugune datang kena kinarya karya nuranate gunggung diri pribadi tansah mulatke blating cipta kang lineras gregeting karsa lan babaring karya. Yen to sembada patang perkara kok tindake ora wurung kowe bakal dadi tuladha kang becik tumraping para kawula dasih. Mengatrestoaken dawuh Kanjeng Rama Diwaji. Kula kejaba saka kuwi. Aja ana pandhak yen to pun Rama ki ngecumang nyalemong andaleming. Nadyan to kanthi terwaca apa to kang dadi andaranku. Ing kene ana bab kang ndadekke sengkol jroning batin. Sawetara nampa ya kuwi praptane pamanmu sakloron. Kenca rupa lan rupa kenca kang nalika sempurna bakal nganakke wujude adon jago. Dudu sak lumrahing jago nanging jago jalma menungsa. Ing mangka ora kurang-kurang pun Rama nggone tansah ngugung marang apa to kang dadi kekarepane pamanmu ya gene bareng diwasa biyen cilik tak ipuk-ipuk ndak kempit kewadak juju kaya manuk bar gedhe nepak mbun-mbunan ngilani dadane wong tuwa kulup seta iki ndadekke panlongso tumrapun Rama. Mula saka kuwi kowe tak pasrahi golek jago kang sembada minangka dadi betenge wong Wirata. Kulup wis antuk apa durung? Nuwun Kanjeng Rama. Sembada kula angsal jago ingkang minangka dados rana ndepani negari Wirata. Yen to pancen ya mangkono kulup. Aku pengin marutudana ndi jago Wirata. Goncang ganjing langit kelap-kelap katon lir gincanging alis urisang mawe gandrung aja suwen ndi jago kang cakake seta. Jego Sentoro
pandamon sari Tinon lelakonang surem sorote padang raras retane griya dasare mangsa ketiga Bimo tanawang neng ujung Ancala putraning sun sira iku wis wanci pisah lan seneng ing wang yo kulining arti becik sira aneng praja swita mring Sinarapati endi wujuding jago kang tok andharke ngarep ing mangka tak borongke marang sira Kulub Seta nuwun dukan Rama Diwaji sampun kula sowanaken Abiyantara wonten ngarsa paduka dho Kanjeng Rama Diwaji mapan wonten wingking kula wela ana wujuding manungsa semono dhuwure iki klebu kawula negara Wirata mekaten dho Kanjeng Rama Diwaji monggo kula aturi dangu piyambak Gus wong gedhe dhuwur diage prasaja sapa sing dadi jenengmu saka ngendi pinangkamu sadurunge aku ngaturke sungkem pangabekti kunjuka ana ngarsamu Sri Bagendra Maraja Matswapati ya wis tak tampa ora liwat pangestuku wae tampanana ndak cadhong tangan loro ndak gegem tak pundi kumpul Naji Jaya aku saka Dukuh Pejagalan anake Kyai Jagawalakas jenengku Jagal Bilowo lah dalah saka Dukuh Pejagalan
Anake Kyai Jagal Wakas jenengmu Jagal Bilowo. Iya. Watara ora kurang saka 45 taun nggonku mengku bawat ana negara Wirata. Babar pisan aku durung nate tepung karo pawongan kang kaya kowe. Yen ana wujuding ratu kang ora tepung karo kawulane, kuwi sing salah ratune apa kawulane? Sebab yen to ratu kepengin tetepungan karo para kawula tinemune gampang. Ning yen to kawula kepengin tetepungan karo ratune, yen ora dikersake karo ratune moga bakal kelakon. Ora kok jeneng aku ngluputke marang kowe. Ya mung gumunku ana wujuding satya gedhe dhuwur. Bocah saka pejagalan ya gene aku durung nate tepung. Kaya apa nate tepung karo sing diarani pawiyatan. Pawiyatan kuwi apa? Lho. Piye to? Sing sembada kuwi wong gedhe dhuwur iki kudune dadi wong pinter. Ya gene durung tepung karo sing diarani pawiyatan. Aku wong jubluk diage blakakno. Pawiyatan kuwi sekolahan kanggo ndidik wujuding bocah kang durung tepung karo tata krama. Apa sababe kowe ditembung kang kaya mangkono? Kowe ngadhep ana ngarsane ratu lan nanduke wujuding basa kanthi malang kadhak. Ing mangka kudu yen to ngerti karo yudha negara. Jeneng kawula marak sowan ngabyantara ana ngarsane ratu sak orarane kowe kudu nanduke basa. Wong sak negara kabeh basa karo kowe. Mung siji Jagal Bilowo sing ora basa. Kowe ora tak basani wedi kelangan apamu. Apa yen to aku ora basa marang kowe jeneng aku ora ngajeni marang ratu kang dadi sembanku mengko dhisik to. Yen pancen anggonku ora bisa nanduke basa, ing kene tok tampek aku tak mulih wae. Lho. Aja gampang mutung. Wong gedhe dhuwur ki mutung ora becik dadi watara jeneng wong sapejagong ki sak ora-orane ana imbalane kang tegese aku nduweni rasa pangrasa nggonku takon marang kowe eman wong gedhe dhuwur kok ora tepung karo sing diarani tripawiyatan. Diage blakak napa to kang dadi wigatining karsa. Aku diundang ana papan kene. Aku tak takon dhisik. Kowe kuwi penggaweanmu dadi apa? Tukang mbuleng kebo. Jroning sedina sewengi kowe mbuleng kebo antuk pira? Ora kurang saka cacah 100 kebo sing tak buleng. Aku tangi subuh banjur sembahyang subuh nindakake pakaryan mbuleng kebo. Rampung jam 8 banjur daginge tak pontho-pontho ndak aturke pangarsaning praja negara Wirata. Lho. Dadi wujuding daging sing ana kraton iki merga olehmu boleng kaya mangkono. Ora kanyono-nyono aku. Nek kowe jebul tukang boleng kebo daging sing didhar para pangarsa merga wujuding kebo kang tok boleng. Sembada jroning 4 jam bisa boleng cacah 100. Apa yen perlu kowe tak boleng? Lho. Karo ratune ora tata krama kok. Seta wonten dawuh, dijak guyon kok angel bocah iki. Menika tan kenging kasliring basa. Nadyan to wujudipun pawongan dusun. Mboten kenging kesingga raosipun Kanjeng Rama. Kosek. Kowe upama tak du karo macan kowe wani. Aja meneh macan mung siji. Macan sewa wani. Kowe tak du karo wujude buta alasan kowe wani. Aja meneh buta alasan karo kowe aku wani. Nyengkalak meneh tembunge seta.
Iya, aku wis ngerti yen to sing dadi watekmu. Kowe ana papan kene kowe bakal tak kongkon. Kowe tak kongkon tak dadekke jago supaya mbetengi negara Wirata. Yen kowe kawula negara Wirata kok upama ana payo-payo tegese musuh saka Jaban Rangkah sing bakal ngrabosa negara Wirata, apa kang tok lakoni Balawa? Aku bakal tumandang mbalekke musuh kang ngrabosa marang negaraku. Bagus. Iki dina kowe bakal tak dadekke jago jalaran negara Wirata bakal ana adon-adon jago dudu sak lumrahing jago ning jago Jawa manungsa. Mula kowe tak dadekke jago ning Wirata nggonku bakal nduwurke benteng jerokke jagang. Dadi ratu aja ratu sing majenun. Lho. Piye to? Adu jago kewan bae disalahke. Lah adu jago jalung menungso jeneng kena tak arani ki ratu sing majenun. Lho. Kose to. Ing ngarepe kandha yen ana payo-payo wujuding musuh kang nekani, kowe bakal ndepani. Iku ana musuh saka jroning rangka negara Wirata kang bakal ngrabosa bumi Wirata. Triyo mangu-mangungkung kanduan rimang lir-lirno tanpa kanin yen tan tulusa mula tak jaluk yen to pancen kowe saguh kowe dadi jago Wirata kowe kandha njaluk tulung aja mrintah karo aku. Jalaran aku urip ana jagat ki ora ana kang sinungkanan tumrap aku jaba Gusti kang akarya jagat sembahanku. Menungso derajat apa wae ora wenang mrintah karo Jagal Bilawa. Wis laparat. Nek ngono aku ora tepung karo pangwasa, aku ora tepung karo pangwasa. Ning jiwaku nindakake darmaning urip sapa kang butuhake pitulungan aku bakal aweh pitulungan waton menungsa mau ngrumangsani yen to njaluk tulung ya aku njaluk tulung kowe dadi jago ayo ngono parat ana ratu diguyu karo kawula iki to dikongkon njaluk tulung sago apa ora lho sago aku njaluk tulung depan negara Wirata yen pancen ya mangkono aku bakal tumandang gawe musuhku sapa Seta iki kudu ana petungan kang gumathok timbang aku diundhamana upama kowe unggul jurit upama kowe pengin pangkat kowe dadi apa upama kowe buta wujuding liru bondo sepira kang tok butuhke upama kowe pengen liru wujuding wanita kelakon rabi 7 sisih kanan kiring 14 dadi iki kondo aku ora butuh derajat kang sarta pangkat aku ora butuh wujuding bondo donya sabab wong sing duweni pangkat yen to ora trep cacakane ora bisa dadi tuladaning para kawula ora urung bakal sinurak dening kawula akeh yen to wujuding bondo luput cacane ora urung bakal kecemplung ana juranging kasangsaran nadyan nduk wene wanita sing akeh ning yen to wanita ora bisa ngenaki ati ora bisa ngenaki diase Balawa ora urung wanita mung gawe laraning ati sebab wanita kuwi bombong atine yen to gawe larane atine wong lanang mula aku ora butuh wanita aku ora butuh pangkat aku ora butuh bondo donya sing tak goleki mung wujuding ikhlas tulusing batin sing bisa nyeger awakku wah iki jero lah rasane ora kok jeneng jero lah rasane sebab urip ana wujuding ros-rosan mula aku goleki rasa kang ngrinuruh ros kuwi mawatos piye mamprih dadine empuk muling pangkah uripe menungsa aja nganti ana bab
ingkang ndadekke ganjelan. Yen to pancen bener kowe mangkono bisa ku mung nindakake dharma, ora butuh piwales wujuding bondo kang sarta pangkat. Yen to wong kowe jangkep 10 jagat iki tentrem. Sita. Ing kene bakal tak dandani Balawa kowe kepengin macak cara apa? Aku ora butuh macak. Upama kowe kepengin gawe ali-ali, kowe tak kon milih akikku akeh banget. Aku duwe akik getah Katilayu. Aku duwe akik Brahma Wastra. Aku duwe akik jenenge Gondhok Madendra. Iki kabeh duweni sing beda-beda. Aku ora butuh akik. Akik tak gawe apa? Kowe pengen gawe jubah sing rupa putih, ora butuh. Aku mung butuh cecawet ulang macan. Weh lah, seta dantanana jagat Bilawa. Sunya Prata sumunyang talak marang paduka kuwi mung wujude kegojekan. Mula pangestu kang tak suwun ya tak pangestuni jaya laku ing marga Balawa. Seta Durga ming tias kang webemut. Durga ming tias kang webemut. Seta. Wonten napa dungan kowe keronta-ronta rasane atiku. Balawa kandha lamun ta semune nyengkalak kuwi mung srana kanggo gojek. Tangane disampri kono pundakku banjur wedanane mapan ana dadaku keronta-ronta aku. Sapa lugune Balawa kuwi Seta? Pamoring sukma sinukmaya winah ing sepi sumimpen telenging kabung. Seta kaya didodhok dadaku aku. Bareng wedanane Balawa mapan ana dadaku nyamprike tangan ana pundakku. Ana wujuding pasemon bisiki marang aku aja kuwatir. Ora bakal negara Wirata bedah Seta.
Tuwa pitakon sapa jatine Balawa kula? Ih. Sampun Kanjeng Rama. Ingkang baken Balawa sembada ngajoni pupuk ya. Sing dipuji kaya mangkono kula-kula. Dumban napa to kang dadi lakune Balawa, watara bubarna kang padha mrakseba. Pun Rama bakal manjing raton ana nestaken dawuh. Kocap kacarita. Puspana sabdaning Sri Narendra. Sabda Pandhita Ratu sabdaning Pendhita Pundikaning Ratu Datan kena wula-wali pindha tumetes sing kowe Kresna tumaming dilancang seta. Saya titan bisa lumebet Kundra Sri Narnata kawesti ngabanjaran sari.